pagian male sesarengan kalian kawula tari inggih menika salah satu galing anggota paguyuban Mocopat Sekar Kawudar Sidoarjo. Lan wonten episode menika sesarengan kalian Radio Suara Sidoarjo kados biasanipun kados padatan pilih ati cara menika inggih menika streaming YouTube karya sareng antawis paguyuban Mocopat Sekar Kawudar sesarengan kalian Radio Suara Sidoarjo. Nanging sadèrèngipun kita sami midhangetaken lan mirsani tetembangan saking kanca-kanca dulur-dulur saking paguyuban Mocopat Sekar Kawudar Sidoarjo. Semoga sami lerongso antawis midhangetaken lan mirsani santi puji. Panyuwun kawula dasar
Pamirsa, kawula tari badhe nembang Dandang Gula. Lamun sira jambe mas roro
Nimas kembangipun jroning cipta tusira pepe alit temupan wirawiri anandang roa asmoro rayu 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 nuningi poro pamirsa streaming YouTube karya sareng antawis paguyuban mojopat sekar kawedar Sidoarjo sesarengan kalian Radio Suara Sidoarjo. Makatan kula sakaraing tetembangan ingkang kawula lan kanca-kanca saking paguyuban mojopat sekar kawedar Sidoarjo aturaken. Mugi kemawon saged dadosaken tenaning manah renaring penggalih panjenengan sami para pamirsa ingkang minulya lan inggih tasih tansah ngangsu kawruh kawula lan kanca-kanca saking paguyuban sekar kawedar Sidoarjo. Ampun kasupen like and subscribe supados menika dados inggih penyemangat kawula lan kanca-kanca sekar kawedar Sidoarjo anggenipun ngangsu kawruh lan tansah sinau babagan tetembangan mojopat. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.